Sehidup semati. Hidup semati, Mas. Sehidup semati ngantek bingung. Aja sujana. Iya. Sujana. Wis monggo menika saking kanca-kanca. Kombinasine kepelut. Dita Kombinasine kepelut. Indonesia. Mikmu ndi lho, Mbak? Iya, iki Mas Cemet. Iya sih. Radio tanya Indonesia. Gayalane wong kang sugih rasa sujanan ora liya yen dheweke arep tiba beda indekku aku wekmu kamu cinta aku suka. Mas Cemet rintik-rintik hujan di malam hari sayang kau memang cantik punya aku sendiri. Ayo memuji urip bisa kasembatan urip bebrae nganti besok putih jaman lala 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 oh cinta kaya di surga. Malam hari sayang kau memang cantik punya aku sendiri. Ayo memuji urip bisa kasembatan urip pembrayangan besok putih jaman lala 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 oh cinta kaya di surga.
nganti lingsir srengenge kowe Aku nunggu kowe tak SMS ra balesi yen tak telepon malah kok mateni mangkel aku pipimu mesti tak jiwa lali janji ngene kasare alasane mangkel lagi sapa wong sing ora gelem kadung dandan kowe ora teko janjane kowe nanti sajak nyupriyani kebelet Mas panyuwune Mas Londo saking Krapiak Ngadi raja bergoyang bro. iya sing larani sapa lho Mas Delalah ki yang ngono ki lho karo cuman gending. ya sadhe kaya tau dilarani sing ndi Asik masih bersama Radita. Rasane yen dilarani pangga eling tegane saiki atiku kepacut tresno mergo kowe tega mentolo apikmu mung ana labe jebol lamis kabeh katresnane neng ngarepku kowe tresno neng burine malah gandeng liya aja nganti nyawang aku yen to weruh nyebeti mripatku aluwung ngaliya kowe timbang dadi lilit sak lawase biyen madu dadi racun racun dodo tatu dadi ketun wong tresno yen dilarani lis yen ra kuat lis pilih golek ganti nggih masih bersama Radika.